Iki wis wayah ngebon neh. Kintai wis beki. Nah, ngene iki kintai. Iki sing cek teles iki. Urung garing. Nah, iki dipepe. Carane ngono kae. Nah, iki ditata. Ben garing dhisik. Wis garing bong. Nah, panen. Lek kuwi sing iki Mase Mbak Erni. Mase Mbak Erni lek kuwi. Nah, kae bakale ya. Kolame ngono kae. Persiapan nek gawe bahan iki, bahane dicetak sesuk ngene iki. Wis ngene iki lho, Lur. Carane produksi botol. Ahline Mase Mbak Erni kuwi. Ahli botol kuwi. Bar iki panen neh. 2 minggu kas iki, Bong.